Duh! Wednesday! Awet dewe ning endi iki? Opo awet dewe dikurung ning penjara? Medeni banget. Ning kene akeh kamera ning endi-endi. Hey! Tokno awet dewe! Hah, keno kowe. Sopo sing seneng dolanan bakal mlebu penjara. Wong-wong kuwi mesti ora iso ucul. Enid karo Wednesday pancen nakal akhir-akhir iki. Oh, ora! Wednesday! Daddy, kowe duwe ide opo? Konco, wis pirang suwe kowe ning kene? Ketoke wis saklawase. Enid, deloken. Halo asu cilik, piye kabarmu? Ayo didelok. Kowe lagi opo neng kono? Ayo. Hei, bocah-bocah wadon. Kowe ngalihno kawigatan penjaga, aku bakal nyoba ucul. Oh, bener. Hei Pak Penjaga, awek dewe seneng-seneng ning kene. Opo? Hah, oh lucu banget. Enid lagi joget karo balung. Oh, ora, piring kukisku. Oh. Ide sing apik, Enid. Hei, konco. Kowe seneng gigit balung? Awek dewe duwe kejutan kanggo kowe. Wednesday, kowe pancen pinter. Saiki awek dewe iso buka kunci lan metu saka kene. Oh, ayolah. Hore! Tos, konco. Wah, iki kabeh kukisku. Nangono! Opo sing kedadean? Hah? Oh, kukis! Bakal tak jupu mengko. Awek dewe lagi ning kahanan darurat. Oh. Yo, saiki awek dewe iso lungguh. Menenggo! Ora ono wong, enten ono. Aku ngerasa iki jebakan. Kabeh aman. Ono laser neng ngarep. Wow! Wednesday! Aku sing lungo. Ojo wedi, aku ahli neng babagan iki. Senajan aku mesti merinding saben wektu. Ono pirang akeh laser ning kene. Nah, ning kene. Oh, ning kene garis finise. Wis cedak banget. Oh! Wednesday! Lui becik awek dewe cepet-cepet. Deloken, ono peta. Ayo lu moning prasmanan, aku luwe. Ha! Ayo lakoni iki. Aha! Oh! Oh, ora! Sopo sing gawe laser iki? Ayo lunggo. Ketoke penjagane ora ono ning kene. Awek dewe kudu ngunci lawang boso dheweke ora iso mlebu. Gambu opo kui? Wednesday! Semangkok bubur sing iso tapangan. Oh, kui gilani banget. Iki panganan garing gilani banget. Aku pengen mutah. Piye karo ventilasin? Awek dewe kudu buka nganggo soko barang. Ora ono opo-opo ning jero panci, nanging aku nemu peso. Lan kuwi kabeh sing awek dewe butuhno. Enid, deloken opo sing tak temokno. Kowe siap ucul? Wayahe metu saka kotak iki. Oh, Wednesday, cepet-cepet. Penjagane nemokno awek dewe. Ayo ndelik luwih cepet. Aha! Oh, aku neng kene. Neng endi wong-wong kuwi? Ew, kuwi gilani banget. Keju sing digawe seko kardus.
Kuwi gilani banget. Apa dheweke wis lunga? Ketoke ngono. Hah, kowe ndelik ning jero tongmi. Penampilan sing lucu. Oh, akhirnya aku iso mangan saka barang. Saiki aku duwe tenaga lan siap mlayu. Cepet-cepet. Penjagane iso balik kapan wae. Oke, ayo lunga. Luwih cepet. Oh, akeh banget sarang laba-laba ning kene. Iu, aku rada wedien oleh jujur. Oh my god. Ketoke ora ono wong sing ucul saka penjara liwat ventilasi suwene 100 tahun. Apa metune wis cedahat? Aku wis ora iso mrambat meneh. Opo kowe wedi karo labah-labah? Deloken lucu banget. Ora ono sing kudu diwedeni. Ayolah Enid. Aku weru dalan metu. Nanging iki dudu dalan metu saka penjara, nanging tempat gym sing keren. Ayo meneh. Wednesday, deloken iki? Oh. Opo mung aku wae opo kuwi penjaga awake dhewe? Lucu banget. Aku kuat banget. Yo wis. Ayo lunggo. Iu. Oops. Holy moly! Kuwi pancen loro. Ayo dadi luwih kuat. Aku bakal dadi Hulk sing anyar. Ayolah! Wow! What? Enid, awek dewe iki lagi nyoba ucul saka penjara. Mbok menawa kowe lali. Kene tak bantu. Iki ide sing apik. Ayo gawe bolongan neng tembok. Ngeruk tembok iki. Sepisan meneh. Yo. Menyang kebebasan. Ayo lunggo. Yo, aku teko. Was that? Opo? Opo kuwi toilet? Ketoke reget banget. Iyo, malah ono kotoran ning jero kono. Kuwi ngilani banget. Wait a second. Enten ono. Let's go. Opo kowe mikir opo sing tak pikirno? Yo, ayo lewat kene. Aku yakin wong-wong kuwi ono ning cedak kene. Kowe weru foto keren ning tembok kuwi. Kuwi aku. Well, biyen kuwi aku. Bingo. Aku ngerti ning endi kudung goleki Wednesday lan Enid. Wong-wong kuwi ucul liwat bolongan ning tembok. Kowe ora iso mlayu saka aku. Haha. Oh ora, opo sing kudu dhewe lakoni? Oh, aku ora weru apa-apa. Enten ono sedela, aku bakal nyekel kowe. Neng endi kowe? Awake hewe wis cedak banget karo dalan metu. Nah, iki kamare penjaga. Dheweke ngawasi awake hewe liwat kamera seko kene. Dheweke lucu banget nganggo tong sampah ning sirahe. Oh, fotoku. Aku mesake banget. Deloken, seragam keamanan. Ayo ganti klambi boso ora ono wong liya sing nyekel awake hewe. Deloken Wednesday, aku bose lan aku ngontrol kabeh penjara. Ayolah bos, sak durunge awake hewe kecekel. Kenapa lawange dikunci? Piye carane mbukak? Kuncine mesti ono ning cedak kene. Ora. Enten ono sedela. Hore, aku nemokno kuncine. Oh, awake hewe bakal mbukak lawang iki. Apik Wednesday. Awake hewe ning endi? Awake hewe ning dhuwur gendeng lan iki ono helikopter.
Rencana ucur sing paling apik. Ora! Oh, Wednesday, apa kowe ngerti carane babunuh helikopter? Awake hewe kudu mabur. Awake hewe mabur. Sugeng tinggal penjaga. Ora mungkin. Aku ora dolanan koyo ngono. Matur nuwun kanggo kabeh sing seneng lan langganan saluran awake hewe. Tulis neng komentar tantangan Andy sing dadi favoritmu. Sampai jumpa meneh konco-konco. Bye.